Wijaya Kusuma Arjuna. Puas sudah ku mencintaimu, puas sudah sabarku untukmu. Walau kau acuh tak acuh selama ini kepada diriku, semua ku korbankan untukmu. Ku berjuang mengharapkan kamu, namun sedikit dirimu tak menghargai cintaku padamu. Kini setelah ku temukan dia, mau terima aku apa adanya. Dia yang mengobati luka, maafkan sayang, ku duakan cinta. Aku hianati karena salahku sendiri, tak pernah menghargai cinta yang aku beri. Jangan kau sesali, kini aku berpaling hati. Hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. Goyang kali Wijaya Kusuma. SR Audio, terima kasih. Wijaya Kusuma original. Asai tenan iki. Kini setelah ku temukan dia, mau terima aku apa adanya. Dia yang mengobati luka, maafkan sayang, ku duakan cinta. Aku hianati karena salahmu sendiri, tak pernah menghargai cinta yang aku beri. Jangan kau sesali, kini aku berpaling hati. Hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. Hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. Oke, satu lagu ada salahmu sendiri. Barangkali dari para tamu undangan yang di sini, yang hadir di sini, ada permintaan lagu, semoga dipersilakan sekali, Bapak Ibu. Bapak tamu Ibu undangan, yang ada di depan sini, barangkali ngersakaken lagu. Ada yang minta lagu atau request lagu, boleh. Mungkin di sebelah kiri, Ibu. Ini ada yang request lagu apa mboten? Mboten? Nggih, request-e napa? Aja ngono ta, Bapak. Koyok Nggih, gimana ini? lagunya Enggak ada request ya? Apa? Sigar nggih.
Sigar. Agama nggih ditulis Agama. satu persatu. Agama sing piye? Oh saiki agama sih. Lengah dikit Ah, agama. Ya wis. Sing piye ta lagune agama? Hah? Rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Oke, terima kasih ya Mas Dul sama Mas Randy. Sangat pengertian sekali, nggih. Sudah ada lagu. Heeh. Yeah. Paripurangipun para kadang biduan atur selingan tembang jandut wonten ngarsanipun panjenengan sami. Titi wancinipun para putra atur pasuketan solah gedanipun Den Bagus Pujangga Anom utawi kawinasan dening Patih Bujang Ganong. Ayo ger bocah bagus serik lampit berongkat kipul gajah gelar simo barong. Tak dereke sowan bumi Bono Rogo. Ya jala, os, ora delongo tenan. Yo, oh, Bujang Ganong Junior dilondonge wong Wijaya Kusuma original. Lu.
Wijaya Kusuma original. Kang mijil wonten ing sasana papan pagelaran agung. Punika anggambaraken dening Watih Bujang kanang sinebut Pujangga Anom. Patih kang sekti Mahambara Berbudi Pawelaksana. Kang tanpa setya hangati marang Ratu Gustinipun kang jejuluk dening Prabu Klana Sewandana. Minangka raja muda saking Kadipaten Bandaraken ingkang sakmenika kawinastan dening Kadipaten Ponorogo. Luhahos. Ing punika bareng ngujaring ngrawet hambuk bakul sinambi moro. Wonten salah sawijinipun putri ingkang srisa ing warni kang peparep dening Dyah Ayu sangga langit. Minangka atmajanipun Prabu Kertanegara. Os. Duk nalika semana sang Dewi Songgolaken Sigraha Medhar Sayembara. Sinten kemawon pawongan ingkang saged melampah kalandhak sakjeroning bumi. Kinantenan dening wal prajurit 144 cacahipun kang sami haneti turangga sakembaran. Kanthi siniket gegaman ing ayuda. Ugi sinten kemawon pawongan ingkang saged njumudalaken tontonan ingkang dereng nate gumelar wonten ing jagat raya. Punika kang dipun tampi panglamaripun dening Dyah Ayu sangga langit. Iya, os.
Wijaya Kusuma Original. Hoa, os. Diombeni sik po. Ora sanggetek nepuk acik. Diombeni. Dilereni sik kok, mecut ket mangki yo kesel kok. Ayo. Wijaya Kusuma Original. Piye ta, Po? Lho. Sabar, ngene ya ora sengaja kok. Sabar. Ngene ya ora sengaja, Bu, aja nesu ngono. Kok urung-urung kok Bojone dijak. Tanggapan piro? Diawiti neh. Golekno coba sing angel-angel, Mbah. Sumilao. Sumingkiro. Sumilao, sumingkiro. Sumi bakul suryo.
Lah iya. Ya, rada nyetrem. Sido. Yo. Wes aja ngono, Mbah, gampang purek iki. Weh. Iki dodone metu jagonge. Mbruwon tok. Hibur masyarakat, loro dimpet. Kita profesional. Loro tenan jene. Up. Ya bener ae wong ngesudran krikile nyapluk moto, nyapluk kuping. Oh ya profesional nih wi. Oh ya. Profesional ngempet loro jare, Bu. Yo. Bela wong krikile sak krecak-krecake. Ngantem pilingan. Wah. Bojone ora melokno tak amaterasu jare. Kok panggil bojone sembahyang jare. Lah kan diwarisi Taci. Ya. Waduh. Njaluk donga pangestu bareng. Guys dah. Ayo, Bu. Daya aku semua. Ori. Dadi Mas. Sopo ki? Sing iwangi sopo ki? Lah kok malah dadi ki piye? Lho gambo ya nguthok iki lho. 1, 2, 3. Lah kok koyo larahane diuncalno. Sing penting penonton Oh iya, terhibur sepenting profesional. Slenger. Anggrek diwangi tambah digua. Ayo ganti kowe. Ayo. Hei. Turangga kasiran budaya. Rusdi budaya. Kok mbok japani ra ndang mbok jeplakno lho. Kayak donga ngono. Ora ngono ne. Ki mung tak lus-lus lho sing guyu mok mae tok. Kene iki lho tak lus lho mergo kono kan suhu. Iya. Sing wis kulino ya. Ya angkrek iki. Loro iki pas blingiran terus ya tak empet-empet sampe dekok kuwi panjene. Yo, selangat. Kok ngawur rek. Sopo kenale ora kok. Wong dulu arep ditantemi lho. Ngapunten Pak De, ngapunten Pak De. Jenengan nggih mboten suwet-suwet nggih. Ora suwet-suwet lho. Oh, sini agama lah, wi martabak. Lah ngasek di agama kowe. Ya. Aja ngeden-ngedeni wong, Bu. Wis. Ijo. Hop. Kowe nyapo. Kowe kakek bopo, kakek pola ngono. Cuklek kabeh wis. Cuklek. Padakno kretek medion ning TikTok kuwi. Ngene tok. Oh, bareng ngono sirahe, Bu. Ya ndase ucul kuwi. Dibedhot nggih udeng. Piye pan? Oh. Nah iki aku ora wani. Niki Big Boss e. Oh. Ndang anu potong bayaranmu ora nyanyi. Lah. Cutono gak apa-apa. Oh ya. Raimu ya pesoden. Isis. Awas. A B C D la. Iki malah gelem rekod di iki. Sponsor. Oh. Lah cah cilik-cilik lipati. Iklan to ya ora. Ora saburek. Biasane kancane kok ndas dhewe sing mbok tutuk iku celukmu. Ucane puwekok iki lho. Ndang. Jo rasa dielingno to, Met.
iki sesuk nggo godhog banyu. Mangecam kopi bingung iki gara-gara kowe kuwi kok sok. Iya. Ya. Pi, Jaya Kusuma original. Pi. Ha! Wah. Oh hey. Ho! Oh oh. Oh hey. Ho! Ho! Ya ya. Ho! Ha! He! Ho! Pena. Era pena arep jajak bosmu. Coy. Sugeng rawuh Bapak Bupati Jombang. Ngawur ae. Ya angen-angen ning ngimpi. Nyapa to mbok dak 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 iso. Yo terus dibayari omongnya kayak. Oh, aja ngono kok iso. Ngomongnya lo wis gubuk kayak terpal wis. Radi maju. Niki acarane nopo? Didongakno masyarakat kene ugi kang gadah hajat mempelai ugi yang sepuhipun ngono lho. Acarane apa? Lha iki kok kaya Wiwit panen bako acarane. mbakone wis kudanan kok iso. Maju. Oke, sebelumnya saya mau mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siang menjelang sore ini kita berburu kembali bersama jaranan topnya Jawa Timur. Masih bersama. Wijaya Kusuma original. Oh, Ora usah tepuk tangannya mana? apa balenono? Ora usah tepuk tangannya mana? Lho wong semene ora usah tepuk tangannya mana kok ya ora nek sing tepuk tangan kuculukmu lho. Lha ya tak rangkep tepuk tanganan. Oh. Jadi sampeyan nek tanggapane rasa tepuk tangan. Iya. Wis tak rangkep. Di- Dengan acara nggih punika pernikahan. Kang Mas Kang Mas Muhammad Yoga Diansah, Ugi Mbak Yu. Pikanto Mbak Hana Pertiwi. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, cepat diberi momongan banyak rezeki. Amin. Joyo jebuan ntar ngono koyo sepur ini mau. Ndongakno iki kalem-kalem masyarakat ben iso ngamini. Ngene iki lho tanggapane to. Heeh. Awete bareng karo buhe wong-wong. Nen apa? Sing diutamane kan bangga sing buh to. Oh iya iya to. Mulane jaranan nek ngoni keri. Cangkemmu gak tau diloloi watu. Bis Ki arahno neng Jombang kan acarane pas mantenan. Manten, Wong Jombang kan beriman. beriman. Paling enggak ya selawatan. Amin. Wis selawatan ora kok amin nih kok. Iso aku. Ayo jajal. Nyanyi, aku sing nyanyi, kowe sing joget. jajal playere wonten nggih. Aneh. Player entek ibu kuculuk. Mas, kuncine J minor, Mas. Kok J kok minor lho. Apa enek kunci J iki kuculukmu. Nanti F E. Playere wonten? Enten. Mas Randy, kula aturi minggah. Wong ning ndi? Gak tau diloloi watu. Mas Randy, kula nuwun mantuk mawon. Kok ini urung bar kok iso. Ora ini garing tak delok ya, Pak. Duh. Duh. Oh. Bareng-bareng. Ayo, ayo. Cacak kene sing roh wi. Kowe ora genah ngono kowe. Duh. Ya. Loh. Seteringan tok, Mas. Ya. Dan cocok no cangkemku. Ya. Kuncine, kok cangkemku mbok cocok no mic lho. Mas, nilai kunci Inggris ya, Mas. Kunci Jombang ini. Kok Inggrisnya aduh. Wah, metu iki. Ngosek duduke. Ya. Urung. Solo Sunata Fitri Jamiatar gimana? Urung bodoh. Ya Mustafa, ya Mustafa. Enak
toh. Ya Mustafa. Ya rodo Arab. Rodo Arab. Arab. Ayo apa? Anakku ya tak jenak nih. Coba. Ya Arab anakku. Lho ya. Cangkem. Nyawang anakmu kaya Ka'bah. Ya iya kini kan keturunan Arab. Oh iya. Anakku tak jenak nih Dika Sirotol Mustaqim jadi iki. Koclukmu wi ambles ning neraka wi koclukmu. Ya. Anek samprohane bareng. Bahane Kak Wijaya Kusuma original Mas apa? Playernya ra tenang. Ya Mustafa, ya Mustafa. Wo kocluk. Kuncine ya ceng. Aku njaluk dikawinke. Goblok, goblok. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Loh, kowe nyapa mundur? Playerane kok kayak pencador. Kipane seweneng kipane iki. Kayak bocah gondol njero. Iso weneng atine. Mau tambah nono 50 lho ora apa-apa. Iki mau kan intine iki tak dudui cara gerake. Njoki kan jenenge Robana kan panggang gawa hadro. Iya, Pak Kendilik ini, Pak Kendilik ini tak bener. Arep nglayat ta, Mas? Dut. Ngawur tukang foto kowe goblok. Lah klambine ireng-ireng kok ziarah. Caki fotonya hitam putih nggak Mas? Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya. Udah. Ya Mustafa, ya Mustafa. Wabah pulang kok solar. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Raine Pak Ya nih, Mustafa, ya hop. Wera tuan tonyo ni bojone piye ndra? Wes suwira banyu panas mengko. Itu kan gawe teh wi. Ha duran kok ngono iki gak oleh ngono kok. Paten. Iya. Ya. Ayo kasiran. Wes ya. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Kok cacingen. Wis njaluk go iso. Ayo. Hitam manis, hitam manis. Yang hitam manis. Pandang tak jemu, pandang tak jemu. Yang hitam manis, pandang tak jemu. Tak dung dung tak, dung tak, tak dung dung tak, dung tak, tak dung dung tak, dung tak, tak tak. Ya ya ya. Lah, lah, lah. Ki mau tutor. Tutor. Awake dhewe bayarane padha, ngibur masyarakat yo padha. Ayo gerak dan lagu. Kowe jejare Buat, aku pemimpin. Kowe melo. Aku koordinator. Lho. Bagian panganan tok lho iki. Ki ben rada muslimin muslimat ki ndasmu koyo ngono ngene. Lah. Ngene iki lho golek dhuwit angel. Goblok. Lah sing nyanyi sapa? Lho kowe iki bento kok. Lho. Terus ning ngarep kabeh sing nyanyi sapa? Ngene iki. Yo. Ngene iki lho nek ra sinau. Lali lho. Cok. Ayo. Ya. Ayo Ad. Yo. Gerakane lho, gerakane lho. Gerakane.
Ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, Pakai keturutan. ya Mustafa, ya Mustafa. Tulung. Nyapo, nyapo, kok iso nyapo? Ya, ya. Wes. Oh, enak kedere. Hitam manis, yang hitam manis. Pandang tak jemu, yang hitam manis. Pandang tak jemu. Tak dung dung tak dung tak dung dung tak dung tak dung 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 tak ya lah. Sawara. Oh, nek kecil. Iso. Iso. Ayo, jajal. 9 kilo aku kayak. Duh. Ya, lah ya melok. Ya. Tuapuki kono. Ya. Hitam manis, yang hitam manis. Pandang tak jemu, yang hitam manis. Pandang tak jemu. Gul balik. Piye mung terusan lali aku. Piye? Oh iya. Hitam manis, yang hitam manis. Pandang tak jemu, yang hitam manis. Pandang tak jemu. Tak dung tak, dung dung tak, dung tak dung dung tak. Dung tak ya. Hah? Iso. Alah kecil ya. Neng Arab. Nek kecil neng Arab. Aku bukan penari latar. Piye. Apa lu ya? Aja ngising-ngisingno Wijaya Kusuma. Aja ngising-ngising. Mengko ngek ndongrong. Ngatik sik to kok. Sulu Muhammad. Gacok wong mengko kok iso. Wes malih wudune aku. Oh, memang wudu to. Oh, ya ngentut bae batal. Oh, iya. Rupane kolak cemuwe. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Deng. Saya walet to buat. Lha kok lungguh tok. Tangi, enek keder-kedere ngene iki lho. Kok kowe ya potong bayaranmu Pan? Kiwi mayahe Imam baleni neh. Mergo dhek gangge ngene lho. Sing kaya ning TikTok entul-entul lho. Ya. Baleni neh yo sik to, yo sabar. Wong kuwi kleru terus lho nek bener tak bacotno. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Deng. Ya sabar, hitam manis, yang hitam manis. Bojo ngene-ngene terus, kelekmu ireng. Lah itu. Wong kelek lugut pring kok. Ya ben apik kok. Hitam manis, yang hitam manis. Pandang tak jemu, yang hitam manis. Pandang tak jemu. Hap! Breng.
Dobrak, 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 dobrak. Ya. Mandang ngono iso to. Wis apik. Wis to BKO ya bangga apik laris. Ya. Iki saiki aku wayahe karo joget. Mas Fuad instrumen ingkang ngajeng piyambak ya. Rene kaya cungcung belut. Ya. Ya wi urung ngerti cek bunga. Langsung ning Ya Mustafa, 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 dendeng, getaran, nyapot, kok kayak kidang lho, nyapa lungguh biasa lho, nyapa loro. Ya ora apa-apa ditampa enek nggon nyemung iki. Diangkrek lha kaya melo. Lah aku mau mukon malpraktek ning kene. Dengkulku ilang. Ya. Hitam manis, yang hitam manis. Tak jemu, yang hitam manis, pandang tak jemu, dendeng. Bredung amprek, dong brek, bredung amprek, dong brek, bredung amprek, dong brek, bredung amprek, brak. Mandang ngono lho. Yo iso. Ya ngono-ngono ayan ngejob robana kan dhewe telu toke kompak to. Sak penari latare. Seneng bro we. Ngapo? Kurang semangat mboten Bu, Fuad, Bu. Loh, jere buke kurang semangat jere wonge. Kurang. Kuwi sapa urung kuwi dorong kuwi. Ayo neh ganti kowe. Ran. Yo aku tapi aku mau nek kalem-kalem kaya Fuad. Banter. Iso cepet. Ya wis ya. Mustafa ya Mustafa. Ya. Cepet iki. Iki durasine rada banter. Ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa. Hei, wong edan. Lah. Wingo lagumu terus wingo kok iso. Joget mulai sing genah. Iki lho juga ra genah. Lho, Kuwi banteren, golek sing 0,5. Ben gak kecepetan videone. Ya Mustafa. Kuwi kecepetan. kekalaman goblok. Lah yo. Wong Resolusine video ki 720p, dadi gak tek blereng. apa kuwi video iki swara kok iso. Po nek iso 1080 HD. Ya wis, Hade, ayo. Ya. Wah, kasiran iki repot iki. Ya. Iya. Nggih, monggo. Awas, wong buwo lewat. Hei. Weh, arep njaluk mangan opo rono kuwi. Wah iso. Anake digowo. Dibuacok Pak ae. Dicangking padano tremos. Kowe iki kulino mbok pateni miki. Wih, ayo. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Iya. Ya, wes kok kucing ngono. Hitam manis, yang hitam manis. Pandang tajammu, yang hitam manis, pandang tajammu. Teh dung dung teh, dung teh, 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 teh teh. Ya. Lah, ngono lho. Alah. Ya bangga api. Nek gak kene mau tak api-api kok iso. Iki tanganku yo resik. Aman Aman, nyapo. Nyanyi tok miki yo ora ireng. Ora apa-apa.
Lah. Loh, Jadi pomone adewe iki mlaku iki pangga enek sandungane. Iya. Ning yo bismillah ben suwe Bismillah ben lancar, selamat. ngono. Apik. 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 Gak Wijaya Kusumari yo Yo moh. gak ora ngene iki. Apik. Apik. Apik pol. Iya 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 iya. Ya ayo ya ayo. Iya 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 iya. Ya ayo ya ayo. Bek. Bek. Nyapa kowe? Ya Mustafa. Nyapa kowe? Oh yo. Diangkreki bagian bom e. Tan dun tak. Oh yo. Sik. Ya. Gayane wis ora roh. Oh iya. Apa? Dhisik kan ngono, Oh, iya. gayane ora roh. Ben lucu. Siapaan? Ya masyarul muslimin wa zumratal mu'min. Bilal. Ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa. Bosok ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa. Dang. Wis tak diteni saya. Hitam manis, yang hitam manis, pandang tajammu, pandang tajammu, pandang tajammu, pandang tajammu, Panggah iso. Nah itu. Wong nek pinter dikobleki ora iso. Anu Ya jajal kowe Met, aku sing nyanyi, kowe melok disawang-sawangan Memet. ya kowe. Ya. Ya panggah resik. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, Ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Deng. Yo, Diwasi. padha wi. Hitam. Apa? Padha. Gerakane ya padha. Padha iki jane. Ya yo, ki wasis e. Sing Sing apa to sing ganjel ning ndi? tak srek ding gitu. Hitam manis, yang hitam manis. Pandang tajammu, Padha yang jane. hitam manis, pandang tajammu. Den, mat, radungan rek, redung rek, ras. Ngono, nyapa kok mbok tes sitok-sitok. Tak ndi wae. Lah tak wayai anu. Duntet ya. Yo tang dung. Redungan ya. Ayo Mas gandengane Mas. Tutuk tanah. Wijaya Kusuma original. Pagah cuas. Dek sedit. Dit. Tepuk tangannya mana? Sugeng tindak bapak-bapak ibu-ibu. Semoga selamat sampai tujuan.
lireng. Persiapan. Tengel lireng. Meret. Cici lalang. Joy. Love. Anjir. Apa? Wingko wedi girap-girap ra iso turu Wingko nguwasi rupamu. Ora ning ngono, Bel. Dek ngono cacili mau to. Terus samar kuwi melok mie. Lah kuwi adeke mau langsung dimiki e. Kurang ajar, cah kurang ajar. Oh, sembrono e. Cetut. Ayo Ki. Yo! Kasiran budaya. Adit. Cici lalang. Os. Tepuk tangane, Be. Ho. Gendo deno santri lulusan pondok isi perawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe songko assalamualaikum lakokno bapak mlero tak rewangi Gampat orang ngerokok
Aja sopan ben kaya kang pondo elatlah suaku lali nyoplok jare bapake aku kaya santri pekok tobat kapolombo kadang lurus kadang menggok dongakno ben kapok aku pengen oleh denok wis tahun-tahunan aku ale dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang menggok dongakno ben kapok aku pengen oleh denok wis tahun-tahunan aku ale dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Lampahe patih Pujangganong ingkang dipun dherekaken dening para nayaka praja Bantarangin. Lumebet wonten sakmadyaning wana kabegal dening utusan Prabu Sima bareng minangka panguwasa Lodaya. Wadya kala ampak-ampak Singlapura ingkang dipun pandhegani dening Patih Sima Kumbang. Cinacer ing weda Tomo Meretan kambo Kembanging Buti mongko nadyan tuwa piko
rasa yakti sepi esemolir sepa sanan saking pakumpulan gunyak kanyu ngeleli sepi Untapipun sakwarnaning kewan alas kang sarta galak wadya bala kang mewujudan Sarduna. Wow.
Wijaya kusuma wis dadi kembange lambe kondang jaranane uga sablekan pecute budal saka kene kairing irama pegon sigrak kendang keplak goyang sing padha nonton lakai wasana Prabu Klana Sewantana kang mangayu bagya wong-wong kang padha teka ora ketinggalan pacot Kyai Samandiman Wijaya kusuma ngayahi kewajiban salam hae tak enteni teko kene sing aje ana adoh ayo gendang nyedak mrene salam hae ayo padha hae sing aje ana adoh gendang padha nyedak mrene Suro Allah.
Wijaya Kusuma original. Wijaya Kusuma original. SR Audio matur thank you. Ayo kita salam dua jari, biar kita happy. Salam sampai pagi. Ayo kita salam dua jari, biar kita happy. Joget sampai pagi. Kalau kamu sendiri, kamu jangan sedih. Jangan galau, jangan pusing, jangan dipikirin. Ayo kita happy-happy, kita goyang dua jari. Kanan kiri, putar-putar jari. Ayo kita goyang dua jari, biar kita happy, goyang sampai pagi. Ayo kita goyang dua jari, goyang kanan kiri, goyang sampai pagi. Ayo kita goyang dua jari, biar kita happy.
Asik. Wijaya Kusuma original. Lingsir wengi sepi durung bisa nendra mring wewayang angreridu ati kawitane mung sembrono jurku lino nangiro yen bakal nuwuhke tresno nanging doh tibane aku dhewe kang nemahi nandhang pronto kadung loro sambat sapa rino wengi sing tak puji ojo lali janjine muga bisa tak ugemi
Nemu kowe pas ati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane tekamu dadi tombo ngobati ati sing lara muga ikhlas nampa tekan besok nganti tuwa kowe sing paling ngerti marang kahanane ati
Aku mau semangati ngusap iloku sing brebes mili pepejaning ati kinarya kembange wangi sabar no momong aku muga selawase dadi siji matur suwun Gusti pon maringi sing kemati nemu slirane ngobati ati kang sepi matur suwun Gusti pon maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ana kowe sing ngajani Wijaya Kusuma original. Gonmu nangis lohmu aku sing ngusapi madep-madep kena bakal niat lunga kagak cukupi bebrayan bale wis mong nengerangira jebule malah mentolong krungu sabar sliramu gandeng wong liya antarane tulung agung lan kadiri nggonmu pamit lunga
bakal ngati-ati antarane tulung agung lan kadiri lemu netes aku mung sabar ngusapi papastine aku kudu kaya piye mbok yo eling janjimu ndek biyen kae pancen janji kowe gampang diucapke wekasane gawe gelo saklawase ku ngenteni wong kang dadi lang-langing ati rina wengi aku mung tansah ndonga marga anakmu keloro-loro mas sepurane bae rasa ngojo aku ninggal suwe kaya Gusti sing elingake bali kumpul anak lan bojone wis aja mbok tinggal lunga bunga susah dilakoni pancen ngono apa wis trimo aku ra bakal lunga adoh iku paedahe apa yen kene ora kurang kondo donya mumpung turung kakudo rumah tanggane becik bali kumpul anak lan bojone Oke, masih bersama keluarga besar Wijaya Kusumo original hadir di kawasan Dusun Jasem, Desa Genengan Jasem, Kecamatan Kabuh, Kabupaten Jombang. Tepatnya di kediaman Bapak Suwanti juga Ibu Yarsi sekeluarga dalam rangka menikahkan putrinya. Tiba saatnya keluarga besar Wijaya Kusumo original
mitra kerja yang sangat luar biasa dengan SR Audio Super Cedunya Indonesia. Menampilkan sedetan divanya Indonesia, ada Nadia Eliana dan juga Indah Da Silva. Diucapkan terima kasih buat para tamu undangan yang sudah menyempatkan diri dan hadir di kediaman Bapak Suwanti sekeluarga. Wijaya Kusumo Original. Cik nih. Nggih, kembali di season yang ketiga ini masih bareng Wijaya Kusuma Original. Oh nggih saling. Bumi ini masih berpenghuni di sini, kami akan tetap berdiri karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama, berpijak di atas kesetiaan hati bersama, mengarungi hidup ini tanpa pembeda, tersebar ke seluruh pelosok negeri, saling menjaga, merangkul, melindungi. Mekarlah bunga teratai di jiwaku, tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama, dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Hitam baju yang selalu melekat, melambangkan persaudaraan yang kekal dan abadi. Kain putih simbol bahwa semua manusia kan kembali ke pangkuan Ibu Pertiwi. Mekarlah bunga teratai di jiwaku, tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama, dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Oke, makarlah. Sudah. Sik, baleni sik, Mas. Oh mau nyanyi, nggih. Habis ini nggih. Nggih, habis ini nggih. Heeh. Nggih. Kedap Mas Randy. Nggih, Mas Randy request kawin kontrak. Nggih, heeh. Berarti halo. Ada orang kah di sana? Request apa toh? Kawin kontrak. Kok diusum ya kamu? Aku jatuh cinta temenan, cintaku ini hanyalah untuk abang. Oke, gimana? Nyanyi apa? Adik dituruti. Izan nyanyi apa? Judulnya apa?
Santri peko. Oke Mas Randy sak lagu kas ya. Ki Mbak Susi pengen nyanyi santri peko. Agama. Jadi kok Mas. Mas jadi kok. Mas Randy hop se hop. Ganti Mas. Agama Mas, agama. Agama Mas. Apa toh? Saya Mbak Susi ini. Oke, sambil mempersembahkan keluarga besar Wijaya Kusumo, atraksi manusia panjat bambu dipersembahkan buat panjana semua. Selalu ngamukake sing rumosake pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dijegal kono kene mergo belani rakyat sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake selalu ngamukake sing rumosake pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dijegal kono kene mergo belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Sudah Mas agama. Separo atimu lunga ninggalake aku seprene ana ngendi paranmu lunga tanpa pamit ninggalake crita sing pahit keracun batinku kepengin jerit lereng arga wilis dadi saksi gonku nangis rasane ati kaya diiris ning kutha Kediri isih tak simpen ning ati janjimu nalika ning Sekar Taji kaya sumendaling nyawa kang sinaput saka raga kowe pamit lunga megah tali tresno hang rusak tali akrama kowe lali kowe citra kowe kepencut marang nafsune Durjana tak lerem atiku senadyan kesiksa batinku aku percaya marang Gustiku yen wis ditewanci jagat madangi atimu jembare samudra pangapuraku lereng
warga wilis dadi saksi gonku nangis rasane ati kaya diiris ning kutha Kediri isih tak simpen ning ati janjimu nalika ning Sekar Taji kaya sumendaling nyawa kang sinambut saka raga kowe pamit lunga megat tali tresno angrusak tali agrama kowe lali kowe lunga kowe kepencut marang nafsune Durjana tak lerem atiku nadyan kasiksa batinku aku percaya marang Gustiku yen wis ditiwanci jagat madangi atimu jembare samudra pangapuraku Wijaya Kusuma original. Oh. Lalalala. Para rawuh kakung semono putri kang tansah satuhu dan kinurmatan
Paripurakenipun para putra atur pasuketan solah gerdanipun Den Bagus Pujangga Anom utawi kawinasta dening Patih Pujangganong. Ingkang dipun susul dening sakwernaning kewan alas kang sarta galak. Titiwancinipun saking keluarga besar Wijaya Kusuma original atur pasukatan ingkang pamungkas inggih menika pasukatan rampokan Simo Barong katur wonten karsanipun panjenengan sami. Saking paguyuban hana musaken ngaturaken sugeng pinara ingkang sekeca sugeng amirsani ngantos paripurnaning pagelaran. Nuwun.